Mundur. Demi amannya mundur. Mundur, Man. Setyaki ngamuk cilaka tenan. Kula nanan kali Setyaki, aku arep gugah Koko Prabu Ndolowati. Aku wis nggawa jam wekel. Al tak pacang ning kupinge Koko Prabu Ndolowati, al tak nei alalem. Alalem ya apa? Niku lho sing muni ning niku iso gugah wong tulu. Terus deleng lampung lek kula omong Setyaki jotos lae kula bles. Candak rambut kula diantem bles. Guajul lae kula diantem ledul kontal, Man. Mundur, Man. Mundur. Demi amannya mundur. Aku tak takon karo kowe. Kowe sing ngerti kelakuane Kurawa to? Nggih. Kowe ngerti ora? Mau tak weling apa? Laku dedemitan. Laku dedemitan ki aja nganti kawistara. Ning watake Kurawa ki pancen sombong, aleman, gampang dialem karo wong. Mula terus gleleng-gleleng sing ngakon disiki ning bali Kambang sapa? Kak, aku ming dawuh kon ngetutke anak Prabu Mandura. Lah nggih niku. Lah ya kuwi mergane apa? Niku calahe Kulawa. Kulawa Cultayu, Man. Cultayu ngalep dhewe, gleleng-gleleng nyedaki napa pintu gerbang bali Kambang. Setyaki mak jedul telatap. Cultayu polo, padahal Cultayu nggo tumbak sendal kali Setyaki nggawa godhol kepluk nggo cilat dies. Wah, kula seneng banget lho. Kowe kok seneng Cultayu iki kakangmu tuh? Kakang kula ning cengit kok kula. Lah seneng kok dadi kepluk Setyaki gletak kalto malmo maju. Padahal Setyaki nomor 3 tunggul ametung. Tunggul ametung jengkulmu mlocot. Arya Dulma Gati. Alah Kurawa li arep menang iki karo sapa? Karo Setyaki kalah, karo anak-anak Pandhawa kalah, karo Petruk we kalah. Njur sing dialap apane lho coba. Nek nyandange kaya do apik-apik. Saya nek muni suguhane enak wae. Rebut dujung ora karu-karuan ning nek kon temandang blas ora ana. Lah wong lagi cengkling muni kok wis salah pindho. Jamban muni piye jamban? Jamban muni apa jamban? Nek pancen jamban ora seneng kalih Kulawa kena ngapa jamban ket biyen ngomong kalau Cata Kulawa. Tekan saiki kok betah. Mikir, Man. Lombongan dhewe dielek-elek. Nek kono diapik-apik sampean niku nun sewu mangan blonjone sinuwun Koko Prabu anu Duryudana. Padha karo sampean niku kudu tresna karo Kulawa. Ana jajal sampean niku mung dawuh. Coba kula tak nonton, cengkune niku nek gelut kaya ngapa kula tak ndelok. Nek mung dadi wong ngakon wae teng tlecek, Man. Nek mung dadi wong kono kae dipateni, kono kae diajal, kono kae pelang, ngono wae iso. Meng pawitan cangkem wong niku iso wae nglakoni sing nglakoni niku bonyok lolo diampet dunekke cak penake dhewe nggih Mbah. Wong kok senengane ming ngomong tok nggih Karang wong nglakoni iki angel niku dilungokke ora mung ngokan-okan mbok sampean tak tonton saniki kula dadi sampean tenguk teng mriki sampean maju kaya ngapa saicane nglakoni. Dewate, pripun? Nek kula pikir-pikir kok bener omongane Durma Gati. Kok bener pripun? Kula dhewe ya gumun. Kula niku sawung karo sampeyan wis pirang-pirang taun, Jopi. Pirang puluh taun, kula kok durung tau ngerti sampeyan niku gelet karo mungsuhe wong Astina. Kula kok durung tau ngerti sampeyan niku ngetokke kasantosan guna kaprawiran. Lho nek cara kula isen dunekke Durma Gati ki cara kula kaya ngoten iku isen. Nek upama kula dadi sampean kula ajar, kula ulang-ulang Setyaki. Mang tonton nek kula dikira ora wani perang mang presani.
Sakyana patih ndanging Prawadyabala Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna bendha Jaladhyana Sri Kawulyan Maningkang putra Banjar Jungut puntur sasana cemadheng dawuh ripun kabare sampeyan ngawi sangganing para sata Kurawa wonten ing pagelaran Jawi Negari Ngastina ingkang putra puntur sasana nyadheng dawuh werta-werti Manseng kunar metu nglatar numpak dukar kula Dursasana nungsung kabar Manseng kuni werti medal Jawi numpak Pitmini kula Dursasana nungsung pawarti lho werta-werti man Kang putra pun Dursasana ngaturaken Hermina kata iki tegese apa Nun Hermina kata iki tegese apa Her menika toya mina ulam kata galak sak galak-galake ulam kesrambaing toya tesih galak atur kula man nyadhong dawuh man ampun klecam-klecem mendel mawon pamanadyan putra pun Kartomarma kula cemadhong dawuh kula ngaturaken sarpa mandalika sarpa menika ula manda mandilika upas sak mandi-mandi upasing teksaka tesih mandi atur kula marnadyan kula pun Surtayu cemadhong dawuh kula ngaturaken Gandharwa mangsa jalma Gandharwa menika buta mangsa menika mangan jalma menika menungsa sak galak-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula man Saiman kula wacitraksi man kula ngaturaken Tirta Candaka Tirta niku banyu Caca Maria Candaka niku kodhok kados Paman Harya Sengkuni kaya kodhok jengkulmu melacat karo makne cilik kok sembarana lah bat jajal Kang Putra Badil Megati semanten ugi kula cumadhong dawuh ada apa Paman Sengkuni mengumpulkan segala para sata Kurawa kepada Kang Putra cumadhong dawuh Paman Alya pun kendel mawon Paman Dursasana lho kowe ngerti ora pirembugan dina iki mau ngrembug apa ora ditebih ngen kula sowan mila mboten cetha anggen kula nampi panggenipun Koko Prabu Ngastina kepareng Paman nambah barana ingkang putra ing Banjar Jungut pun Dursasana lho pirembugan dina iki mau mung kepengin ngerti panjenenganing anak Prabu Baladewa ingkang katuran rawuh nang Praja Ngastina merga kowe ngerti to nggih Bratayuda iki wis arep wiwit duta pengawakaning Pandhawa kaping 3 kabeh gagar wigar mula wis katandha Bratayuda bakal dadi mula anak Prabu Ngastina nglumpukke para nalendra-nalendra ingkang padha sarujuk lan kepengin bantu marang anak Prabu Ngastina klebu anak Prabu Baladewa nggih lha terus pengendalipun Koko Prabu pripun pancen anak Prabu Mandura kadangmu sepuh kae pancen wong angel tetep dudurani mula nganti dirembug ngiwa nengen ngalor ngidul ngetan ngulon ora kersa panjenengane paring dawuh la iki jebul ana bab ingkang bisa gawe jalaran anak Prabu Mandura iki engko katandha bakal mbela karo sapa jalaran apa Pak anak Prabu Ndarawati dina samengko iki Tapanendra iya Tapanendra niku napa tapa turu
Lho, tapa kok turu niku pripun? Lho, nyatane pancen kaya ngono. Apa kowe ora ngerti critane biyen ana satriya panglebur gangsa kang aran Raden Kumbakarna kuwi pendak dina nglakoni tapa turu, mongko le turu ora mung dinan-dinan nanging tekan sasen-sasen. Mulana Prabu Ndarawati dina samengko nglakoni tapa turu ning Bali Kambang. Mongko pawarta alok ing para kawula kabeh para pinter padha nyebutake Brahmana uga paring pangandikan. Yen to nindraning anak Prabu Ndarawati kuwi bakal katandha lumadining perang Bratayuda lan iso dadi tandha sesuk sapa ingkang bakal unggul jurite. Wah. Kok iso ngoten terus? Sapa sing iso mungu nindraning anak Prabu Ndarawati ya kuwi ingkang bakal menang jroning perang Bratayuda. Lagi niki lho kula ngerti. Wong gugah wong turu kok iso menang. Nyatane pancen kabare ngono. Mula anak Prabu Duryudana tumuli utusan marang anak Prabu Baladewa supaya mungu nendrane kadange taruna ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Terus Koko Prabu Mandura sagah. Saguh wis mangkat ning sing dadi cubriyaning anak Prabu Ngastina teka tindake anak Prabu Baladewa ora dikeparengake ditutke sapa wae. Lah kowe kabeh didhawuhi supaya laku dedemitan. Ngetutke sinuwun Prabu Mandura ning aja nganti kawistara. Nitik apa pancen anak Prabu Mandura kuwi pancen mungu nendraning anak Prabu Ndarawati apa ora. Yen pancen mungu nendraning anak Prabu Ndarawati tegese lahir batin gone tresna marang Kurawa. Ning yen ora lha teges anak Prabu Mandura ki pancen ora seneng karo Kurawa, lahir ngrangkul Kurawa ning batin ngrengkuh marang Pandhawa. Wis ora wajib mbok ajeni, wis ora wajib mbok aosi, ora wajib mbok sembah. Yen perlu tegelono wae anak Prabu Mandura nggih Dursasana. Ora. Nun sewu man watuk tenan kula. Iya iya. Ngerti aku. Nggih. Alon-alon rasa kesusu, keselak kopi. Iya. Ngapa kowe kok guyu nggih? Mergi niki nuwun sewu kewajiban sing angel ditandangi. Kok angel ditandangi? Lah mangke nek sinuwun Prabu Mandura Kanjeng Koko Prabu niku tekan Bali Kambang mboten mungu nendraning Koko Prabu Ndarawati. Lah Kurawa mandhawuhi ngeroyok Koko Prabu Mandura. Kula tak takon Kurawa sementen iki sing wantun kaliyan Koko Prabu Mandura sinten? Cobi kula tak nyuwun prisa. Mboten wonten nika niku jago-jagone wong perang digdaya sekti kalintang pilih tanding boboting yuda. Koko Prabu Mandura niku dados gurune Werkudara dadi gurune wong perang. Kok ajeng dikroyok Kurawa. Kurawa niku baja ming 100 sak anak putune kon ngeroyok Baladewa mboten ajeng menang. Ngangge mikil, Nek dawuh niku nggih dawuh. Niki ampun kanggo pikilan ampun niki ica dawuh. Kae keloyok. Tul Koko Prabu Baladewa niku kagungan pucaka loro cacahe. Kiai Alugala, Kiai kali Kiai Nenggala. Niku tampake gunung-jugluk segala asat. Kulawa niku lasakati dicelana kanggo Nenggala, diatungi Nenggala wae kejek-kejek. Kok aja keloyok Koko Prabu Mandura niku nalal sampeyan pripun? Sampeyan saya tuwa saya goblok. Ora tau mikil. Ming wato dawuh niki pun ajeng pelak Bratayuda lho, Mas. Sik rada pinter sithik. Pate kok petuk. Pate apa kuwi? Nggih man kedadipun penggalih. Nggih maman kedadipun penggalih. Sinten nggih badhe wantun kaliyan Koko Prabu Mandura? Man. Iki anggere usul ming marai mumet sirah. Ning gandeng kowe iki Kurawa ya tak keparengake usul piye? Nenek. Cara kula. Niku Koko Prabu Mandura. Nene niku mengke nek pancen ora gugah Koko Prabu Ndarawati le tapa nendra niku nenek pancen Kurawa mboten nonton sing wani nrajang kridaning Koko Prabu Mandura
mang pasrahke Citarum anu Citraksi man. Kowe wani po. Kula niku wis dadi prajurit. Prajurit niku wis disumpah aja wawedi kakak karo sapa-sapa tur kudu ngestokke dawuhing ratu. Nenek-nenek dawuhing ratu niku wis peparing dawuh kudu iso mbondo Koko Prabu Mamandura nek pancen Koko Prabu mboten gugah nindranipun Koko Prabu Ndrawati nek pancen Kakang Mas Dursasana Kakang Mas Kartomarma Durdurma Gati lan kabeh para Satakrawa ora ana sing wawani nyekel Koko Prabu Mandura apike kula duwe ide. Kowe duwe ide apa? Koko Prabu Mandura kan nyekel polisi. Aku ki le dicangkok jantungku ki merga kowe lho, Dik. Rumangsaku anggere kowe kuwi usul aku ki deg-degan ning ora kok marem atine ning merga terus getun kuwi terus saya suwe saya gembrobos saya gembrobyos. Niniku sing dadi usul kula, lepat atur kula di. Sapa ta nika, Man? Ambo. Didi Agung Papa Pangaksami cecak cekap semanten ayo atur kula ning wonten lepat nyuwun Papa panu kadas kurap gatak jam ning niki enten bab sing apik lho Pak. Bab sing apik apa? Sampeyan niku dianggep wong sing paling jahat, gitu. Sengkuni niku tukang icuk-icuk, tukang lecipi carang papa. Ning perlu digatekke nek Sengkuni niku wong sing sabar sak donya niku mung Sengkuni. Kak Isa. Lho, sampeyan niku ngopeni Kurawa 100 petuk 99. Kowe tesih sabar kok. Isih iso urip kaya ngoten niku nek kaya sampeyan. Wah, kudune sampeyan ngusuhi Kurawa niku mati wingi-wingi. Dur nun. Wis kuwi wae kang dadi dawuhku mangkata. Nggih, ngestakaken dawuh. Laku dedemitan. Ngerti laku dedemitan? Laku dedemitan niku pripun? Ora usah pamer pacak baris, ora usah pamer sing werna-werna, ning laku nyamudana. Yen perlu namur kawula. Etok-etok dadi jiaru para kawula, lakumu aja nganti kawistara kuwi jenenge laku dedemitan. Aja nganti ketara. Oh, nggih. Ora do gleleng, Cah. Do nyamur para kawula laku dedemitan sing baku ngawas-awasi Koko Prabu Mandura. Syukur bagi yen to kuwi iso dhisik tekan Bale Kambang. Yen iso dhisik tekan Bale Kambang mungu nendraning anak Prabu Ndrawati, sapa sing iso mungu nendraning anak Prabu Ndrawati bakal nampa ganjaran ingkang sak murwati. Nggih, ngestake dawuh. Nek ngoten kula nyuwun pamit sak kadang-kadang bindal dinten menika aja kaya bocah cilik dosa. Nggih.
Baladewa Narpati Dwinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon tresnanira marang Dyabanon Cinawi jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngono ladal ora kanthi kanyono-nyono jebul sowanku marang Praja Ngastina malah nampa kewajiban ingkang abot nganti ditanting dening Hyang Prabu Ngastina. Besok Bratayuda Baladewa melu ngendi? Monggo durung ana anteping pikirku nggonku bakal mbelani Kurawa lan Pandhawa isih ana pangarep-arep ana sawijining kedadian ingkang bisa dadi jalaran Bratayuda wurung. Merga yen to nganti kedadian Bratayuda kuwi bakal dadi Baladewa bakal nyumurupi muncrating maros saka kadang-kadangku dhewe. Yai Prabu Ndarawati. Yai Kresna, aja kaget aku ingkang sowan ning Balikambang. Yai wungu saka Nendra pun Kakang Mandura ingkang sowan ning Balikambang. Yai Prabu Ndarapa. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Kambra kanggeng awito denceng-dencengan nyun mapunten Maman paripaksa ingkang putra ing Tambak Mas pun Setyaka badhe nyuwun dawuh. Iye angger badhe paring dawuh menapa? Gumunanggen kula anengga dhateng nindranipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Monggo nyatanipun tiyang nglampahi tapa menika mboten winates ing wanci. Mboten saged ditemtokaken pinten dinten pinten candra agengipun pinten warsa. Lajeng badhe pinten dinten tuwin pinten candra Rama Prabu Ndarawati anggenipun lampah tapa nindra wonten ing Bali Makambang. Nggih, nuwun pamunten.
menapa ingkang tindaken dening Kang Rama menika wonten gandeng cenengipun kaliyan kawontenaning jagat awit kula pitados ingkang pamaning garba ruji menika anggenipun nderekaken ingkang Rama menika mboten namung setunggal kalih warsa nanging sampun mataun-taun wiwit kula tasih muda sampun nderekaken ingkang Rama nalika dereng madeg nalindra wonten negari Ndrawati kula sampun nderekaken ingkang Rama mila dhateng pambeganipun ingkang Rama menika kula apal lan kula saged mangertosi menapa ing dados pikajenganipun ingkang Rama anggenipun lampah tapa nendra wonten ing bali Makambang. Lah menawi ngaten malah kula nyuwun mriksa. Nyuwun mriksa bab menapa? Menawi paman ngendikaken bilih wonten gandeng cenengipun kaliyan jagat menika lajeng wonten gandeng cenengipun menapa kaliyan kawontenanipun jagat. Menawi kula matur dhateng resanipun Anggir Setyaka menika mangke kula badhe miradati dhateng kodrating jagat. Kula ajrih nampi welaking jawata namung sak mangke kula aturi pitados kaliyan menapa dados aturipun ingkang pamaning garba ruji bilih anggenipun ingkang Rama lampah tapa menika sampun ngantos jengandika Anggir Setyaka mendha ing penggalih saha kendha manahipun Anggir Setyaka anggenipun nengga ingkang Rama kula suwun nadyan taunana windanana tetep jengandika Anggir Setyaka kedah setya bekti anengga dhateng tapanipun ingkang Rama inggih kula ingkang dados seksinipun mboten namung Yai Mas Tiyaki ingkang pamaning garba ruji nadyan kawa ing Widara Kandhang menika ugi sampun mataun-taun anggenipun nderekaken ingkang Rama mila sampun ngantos jengandika Anggir Setyaka menika kekathan anggenipun nyuwun priksa mangke mindha boten prayogi kedadosanipun ingkang setya bekti dhateng tiyang sepuh menapa ing dados gegayuhanipun tiyang sepuh panjenenganipun Anggir Setyaka menika namung tansah ndederek dhateng pangendinganipun ingkang Rama ing Ndrawati menika Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna nggih Anggir Setyaka ing rekat lampahing rata tanpa lara prapteng sukuning arga ram kang tumingel dendeng saengga praja busekan kang pratangga lho paman wonten dawuh ingkang sekawit ketingal sepa sepi sepen lha kok njawi radi geger menika wonten menapa lenggah sekeca kula tuwenane nggih keparanggul mungguh ngayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungguh ngaloka wah tak kira yen ora ana sing nunggu jebul ditunggu karo Setyaki. Dasar para nyata iki ora pangling Surtayu. Ya. Barisan Kurawa nyaketi bali kambang papan anggone Kawa Prabu Ndrawati bak nglakoni tapa nendra ning bali kambang. Wigatine apa? Setyaki ana barat. Ombyake akeh padha nyebutake sarta padha rasanan. Sapa ingkang bisa mungu nendraning Koko Prabu Ndrawati kono bakal katandha perang bakal menang jroning Bratayuda. Mula Kurawa neter ketrimaning urip yen pancen Kurawa bisa amungu nendraning Koko Prabu Ndrawati cetha yen to Pandhawa bakal tumpes kelor tanpa sisa. Wondene Kurawa bakal menang. Aku nampa pitungkasing Koko Prabu Ndrawati lan Setyaki diweling. Aja kok jamak lumrahing titah sewantah.
dikeparengake nyedak kelawan tapaning Koko Prabu Ndarawati nadyan kutu Walangatoga ora kena nyaket kelawan kasutapaning Koko Prabu Ndarawati. Mula aja nganti kowe netangi kamurkaning Setyaki hayo bali yo. Ora gelem bali aja takon dosa, Setyaki bakal mbalekke karo kowe. Lho. Ora pisan ora pindho, ora kena dijak rembugan sing apik-apik. Mesti angajab panca bakah. Merga Kurawa ingkang watak Angkara Budi Candala mestine bakal gawe kapitunaning Koko Prabu Ndarawati. Aja waton bisa ngucap kowe keparang. Nduk wenehi dalan apa ora? Yen tak wenehi dalan slamet uripmu tekan momong anak putu. Yen ora tak wenehi dalan mati dina iki digatheng sirahe dening para Sata Kurawa. Mara jajalan Setyaki mati dening aku Bangga Utayoni. Mbak jebol dadamu warat. Wah! Aja itu. Ya dajal kepala nyoto. Arep ngopo? Gugah Koko Prabu. Aku wis nggawa jam wekel. Al tak jajalke talingane Koko Prabu Ndolowati, tak alalem. Koko Prabu mesti tangi. Aduh.
mundur. Iki kanca mundur Kurawa ndelik mundur. Wah. Man geger man. Geger piye? Kurawa bubar maut bali kambang ditenggo kali Setyaki kali Udawa. Kali Setyaka. Kurawa konangan lakune kalian Setyaki diajar kabeh. Saniki bubar mawon mboten kanten-kantenan kula semanggaken. Setyaki ngamuk terang. Mbok nek perang ki rasah aleman. Perang kok nggo kacamata ireng barang ki ngopo? Barengan ora weruh. Mundul man. Setyaki ngamuk cilaka tenan. Kula nanan kali Setyaki, aku arep gugah Koko Prabu Ndolowati, aku wis nggawa jam wekel. Al tak pacang ning kupinge Koko Prabu Ndolowati, al tak nei alalem. Alalem ya apa? Niku lho sing muni ning niku cong gugah wong tulu. Terus deleng lampung lek kula omong Setyaki jotos lae kula bles. Candak rambut kula diantem bles. Guajul lae kula diantem lek kontal man. Mundur. Demi amannya mundur. Aku tak takon karo kowe. Kowe sing ngerti kelakuane Kurawa to? Nggih. Kowe ngerti ora? Mau tak weling apa? Laku dedemitan. Laku dedemitan ki aja nganti kawistara. Ning watake Kurawa ki pancen sombong, aleman, gampang dialem karo wong. Mula terus gleleng-gleleng sing ngakon disiki ning bali kambang sapa? Kak, aku ming dawuh kon ngetutke anak Prabu Mandura. Lah nggih niku. Lah ya kuwi mergane apa? Niku calahe Kulawa. Kulawa Cultayu man. Cultayu ngalep dhewe gleling-gleling nyedaki napa pintu gerbang bali kambang Setyaki mak jedul telatap. Cultayu polo, padahal Cultayu nggo tumbak sendal kali Setyaki nggawa godhol kepluk nggo cilat dies. Wah kula seneng banget lho. Kowe kok seneng Surtayu ki kakangmu du? Kakang kula ning cengit kok kula. Lah seneng kok dadi kepluk Setyaki gletak kaltomalmo maju. Ajal Setyaki nomor 3 tunggul ametung. Tunggul ametung jengkulmu mlocot. Harya dulma gati. Alah Kurawa li arep menang ki karo sapa? Karo Setyaki kalah, karo anak-anak Pandhawa kalah, karo Petruk we kalah. Njur sing dialap apane lho coba. Nek nyandange kaya do apik-apik. Saya nek muni suguhane enak wae. Rebut ducung ora karu-karuan. Ning nek kon temandang blas ora ana. Lah wong lagi cengkling muni kok wis salah pindho. Jamban muni piye jamban? Jamban muni apa jamban? Nek pancen jamban ora seneng kali Kulawa kena apa jamban ket biyen ngomong kalau Jata Kulawa. Tekan saiki kok betah. Mikir man. Lombongan dhewe dielek-elek. Nek kono diapik-apik sampean niku nun sewu. Mangan blonjone sinuwun Koko Prabu anu Duryudana. Padha karo sampean niku kudu tresno karo Kulawa. Anak jajah sampean niku mung dawuh. Coba kula tak nonton, cengkune niku nek gelut kaya ngopo kula tak ndelok. Nek mung dadi wong ngakon wae ting tlecek man. Nek mung dadi wong kono kae dipateni, kono kae diajal, kono kae pelang, ngono wae iso. Mung paitan cangkeme. Wong niku iso wae nglakoni, sing nglakoni niku bonyok-bonyok lolo diampet dunekke cak penake dhewe. Nggih, Mbah? Heeh. Wong kok senengane mung ngomong tok iki, Mbah. Karang wong nglakoni iki angel e. Niku dilungokke. Ora mung ngokan-okan kok mbok sampean tak tonton saniki kula dadi sampean tenguk teng mriki sampean maju kaya ngapa? Saisane nglakoni. Dewate, pripun? Nek kula pikir-pikir kok bener omongane Durmakati. Kok bener pripun? Kula dhewe ya gumun. Kula niku sawung karo sampean wis pirang-pirang taun cobi. Pirang puluh taun, kula kok durung tau ngerti sampean niku gelet karo mungsuhe wong Astina. Kula kok durung tau ngerti sampean niku ngetokke kasantosan guna kaprawiran.
Lho nek cara kula isen dunake Dramagati nek cara kula kaya ngoten iku isen. Nek upama kula dadi sampean, kula ajar, kula ulang-ulang Setyaki. Mang tonton, nek kula dikira ora wani perang mang presani. Paman kula sejenar. Heeh. Mrene arep ngopo? Lha kok ora basa, mungsuh kok basa. Arep jotosan kok basa iku ora dadi. Iya iya. Ning aku tekan kene ora arep jotosan kok sen. Lah arep ngopo? Aku yang njaluk tulung. Njaluk tulung ngopo? Kowe iki mau dunek-unekke karo Durna karo Durmagati. Monggo aku ki patih. Patih ki wong nomor 2 nang Ngastina kok ming dicangkem-cangkemke, digoblok-goblokke. Dianggep aku ki ming ngudu swara ora wani tumandang karya apa ora lara atiku. Terus mbak aku njaluk tulung lara atiku ki walesen. Walesna. Carane piye? Aku tulung bopongen uncalna ning aku njaluk tulung pasna sirahe Durna. Tak gejlike. Rumangsaku gak kaya pendhita kok malah ngububi karo anak-anake. Ora mbelani karo aku kok malah ngububi karo anak-anake. Ngono. Heeh. Kowe sengit to karo Durna? Iya. Kowe benci to karo Durna? Iya. Ah, iki uga ana srana nggonku bakal gawe mareming atimu. Ning kudu tok paskil. Asna sirahe Durna tak njlokane sak kayange ben. Rumangsaku kok karo aku kok kaya satru mungging cangklakan kaya ora iso rukun. Yen ngono mapano. Tak uncalke, tak penerke Begawan Durna. Matur nuwun ya, Nggih. Iya, aman sengkuni. Apa rumah sama aku ora iso balas karo Lorati. Arep pendhita kan nek suarane elek hukum karma iki lumaku. Ada. Cek mate. Nggih. Pun berang? Empun. Ketemu karo sinten? Ketemu karo Sencaki. Sencaki kula tantang dheweke tanpa wangsulan ngantem kula dies. Dheweke ajeng ngantem tak saut tangane kula antem tangan kiwa diek kena nggon dada. Sencaki ngletak mboten. Candak sirah kula diantem lejil kula ngletak candak duncalke. Nuwun sewu, kula wis batin tiba ning Padasuri kok tiba kok mak kleduk penak. Muji syukur ngersane Gusti dene sampeyan dawah wonten cengel kula. Napa nggih? Nggih, estu. Ning mboten napa-napa gandeng sampeyan niku kanca kula nek tiba nang Padasuri sampeyan mesti remuk. Nggih. Padha karo kula nyametke kalih sampeyan. Nggih. Ning kula lara ati karo Setyaki. Mergane perang karo Sengkuni kok njata Sengkuni tibane iso pas kula. Ah, niki padha karo Sencaki ndem-demane kula. Mangsem iki dewate. Kula ajare Setyaki regane. Kok kaya ra penak to ati. Aku ngerti pakarti ning Begawan Durna ya. Sajake tipuku ketahuan. Yes, anggring kon nguncalke Setyaki tiba ning sirahku kapak gegere dies sembuh tadi. Oh, Setyaki, salim.
Iya. Aku ngerti nek kowe iki sengit karo aku Setyaki. Iya. Pendak-pendak nang ndi papan, kowe mesti ngajar karo aku, kowe mesti miloro karo aku. Aku ngerti nek kowe iki mesti dem-deman karo aku. Iya. Ning bengi iki aku njaluk kita perdamaian Setyaki. Karemu piye? Kowe karo aku rasa duwe rasa dem-deman, kowe karo aku damai. Rukun. Yen pancen karepmu ngono aku mengkari manut. Nah, nek pancen wis manut aku tak takon karo kowe. Sengkuni mau rene perang karo kowe? Ora. Nah, tenan ora. Oh, pancen tapir kae kok. Tapir ki apa? Tapir ki kewan kaya gajah ning traline cilik. Ning mak entet-entet ngono. Iya. Nek ngono tenan ora perang karo kowe? Ora. Yakin? Yakin. Ora ngapusi araku lho. Ora. Sengkuni malah ngomong karo aku. Amang piye? Amang piye? Raden Setyaki tulung. Aku njaluk tulung karo kowe walesna lara atiku. Lho, dhek lara ati karo sapa? Karo Begawan Durna. Lho, karo aku? Iya. Jalarane apa? Jalarane mergo sampeyan belani Kurawa nyalahke Patih Sengkuni. Tulung aku uncalno penerno sirahe Begawan Durna. Oh, pancen keranjingan tenan. Menungso ra tatanan kanca 20 taun kok kaya ngono pakartine ora. Dadi pancen ki niate Patih Sengkuni iki pancen njaluk dijunjung terus dikon nibake ning cengalku. Iya. Nah, Setyaki, aku njaluk tulung karo kowe gandeng adik saiki wis rukun. Aku nyuwun tulung karo kowe, aku tulung umbulna. Pas ke kalen. Ora. Pasno sirahe Patih Sengkuni. Wong gawe kudu nganggo. Wong sing wis nandur ala kudu ngundhuh ala. Ya yen ngono aku manut. Nah, ning aja salah lho. Ora. Paske Patih Sengkuni aja diplaske ngejelik. Iya. Larang kok diplaske ngejelik. Ora. Mergo kowe sengit karo aku ning saiki adewe wis rukun wis damai, tulung aku turut ana karepku ya. Iya. Sik tak ganti sandal. Kenapa dadak ganti sandal? Ganti sandal sing regane 5.000, pakune entek 12.000. Iki kena sirah mesti ajur kumur-kumur. Iki wis tak ganti. Lili. Iya. Wis aku uncalno. Mapano tak uncalke. Rumangsaku padake ora ngerti. Lole pripun? Lho sampean kok mboten napa-napa? Lah kula ngerti nek sampean ajeng bales kalih kula. Kula nggawa kampak ketul. Kula kok ora iso sikil sik kaya sampean nggih, Pak. Lah pripun to? Kula mumbul niku kula krasa. Sirah kula kaya abot niku lho. Terus nak gentayang. Sirahe nang ngisor. Kok abot sirahe nggih, Pak? Mboten ngerti kok. Sampeyan iki mau iso sikil-sikil kula sirahe sik. Ah saben wong niku dhewe-dhewe kok ya. Kula wis tap-tapan, kok sirahku kok dadi nang ngisor kepiye iki? Clorot-clorot wis pancen Setyaki apa digawe karo Setyaki Mboten ngertos. Pripun Dek Pate Kurawa ora iso mungu ning gane anak Prabu Ndarawati. Wangsul mawon napa ndelik teng kiwa tengening bali kambang niki mawon. Lho, menika langkung prayogi. Lho, Paman Sengkuni Pamadra teng mriku apa iki? Puturu. Wonten dawuh nggih. Paman Sengkuni wonten dawuh. Pundha teka bali kambang niku sampean digawe napa? Kok pundha tekan bali kambang niku sampean digawe napa kula tak takon karo sampean?
Nggih. Ya istanipun namung menapa menika dipun dawuhi dening Anak Prabu Duryudana supados samangke menika kula modal tindakipun Anak Prabu Baladewa supados sangenipun mungu menika saestu menapa mboten. Lah tegese Yai Prabu Duryudana menika wis ora percaya karo Baladewa. Tegese Yai Prabu Duryudana menika wis ora percaya karo Baladewa. Kena apa rembuge Ratu Mandura kok dipaido ndak kongkonan wong grang-grang kaya sampeyan nututi karo Baladewa iki pamrih apa? Wangsulan. Wangsulan. Kula mboten mangertos, Ger. Kula mboten mangertos kula namung nindakaken kewajiban kemawon. Terus saniki kula tak takon karo sampeyan. Napa sing mang tindakake teng Balikambang? Kula tak takon. Kurawa tekan ngendi paman mesti gawe kisra. Kurawa nang ndi paman mesti gawe geger. Napa sing mang pun tindakake teng Balikambang kula tak takon. Dek Patih ngertos, Dek Patih sampean mang ngomong. Kurawa sampun nyobi mungu nindranipun Anak Prabu Ndarawati. Ning boten kelampah mergi dumados ing peperangan kalian Setyaki. Lah, tegese wis gawe geger. Tegese wis gawe kisra. Kula lak sune karo sampeyan to. Percaya karo omongane Baladewa, ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ora usah dadak nututi Baladewa, ora usah dadak nyatake kesaguhaning Baladewa. Wangsul. Nun. Wangsul. Nun. Ora nanun-nanun. Wangsul. Wangsul mangke kula dibantukane Anak Prabu Duryudana menawi kula mangke mboten pikantuk damel nggih. Kula nyuwun mahapunten nek didangu sing ngakon Baladewa. Pun bali. Nggih. Pun bali. Nggih. Mang bali sakniki. Kula tak mungu nang Nyai Prabu Ndarawati ora usah ditunggoni Kurawa. Ora usah ditunggoni sapa-sapa. Mang bali. Gelem bali ora? Ora gelem bali glandangi negara. Kani-kani. Babasan Baladewa ngarepati Duwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyah Banon Sinawi. Pun Kakang dinuntut Kyai Prabu Duryudana kinen nyoba ketrimaning Prasata Kurawa mungu kalawan indraning Kyai Prabu Kresna. Setyaki wonten timbalan. Apa pun Kakang uga bakal mbok penggak ora mbok keparengake mlebu ana ing jroning Balikambang. Inggih. Ijatosipun dawuhipun Koko Prabu Ndarawati sinten kemawon. Ning papang pun Kakang iki kadange werda. Pun Kakang iki kadange tuwa Kyai Prabu Ndarawati. Inggih. Ayo kowe semingkir. Semingkir. Wen ana dalan pun Kakang tak ketemu karo Kyai Prabu Kresna nedeng tapa brata tak cobane pun Kakang mungu nang Kyai Prabu Ndarawati semingkir. Saken Drang. Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksasara Maruta Kawana Bana Margana Samirana lan Warayang Walata mung tapa nindra wae lak kok dadi wujud yaksa semono gedene nganti meh mbludak banyuning Balikambang. Yayi Yai Prabu Kresna pun Kakang Mandra ingkang sowan ana ing Balikambang. Yayi, pun Kakang nedya mungu lawan indraning Yai Prabu Ndarawati. Yen pancen Siadi ora kepengin diwungu dening sapa wae nanging elinga. Lamun pun Kakang ku kadangmu werda. Pun Kakang kadangmu tuwa.
Apa kirane Kyai Prabu Ndarawati ora kersa wungu yen pun Kakang Ingkang wungu nendraning Kyai Prabu Kresna. Kresna. Kaya aja nutangi marang kamurmaning Baladewa. Siadi ngerti yen pun Kakang kuwi darbe watak getapan. Siadi ngerti yen pun Kakang kuwi darbe watak gampang nesu, gampang murup atine pun Kakang. Mula aja nganti netangi marang kamurkaning Baladewa. Siadi wungu. Kresna. Siadi wungu. Kyai Prabu Ndarawati. Wah, darah iblis lanat. Bramantya nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nalika semanten ngaos dipun sepelekaken dening Kang Raying Ndarawati anggenipun alampah tapa nendra. Ing cipta nata Mandura sigra angliga Kyai Nenggala. Katingal murup epek-epeke nata ing Mandura. Kajena bilih Kyai Nenggala badhe medal. Kocap kacarita tanggaping gati nadyan sejatosipun. Amung kantun wadak parandene sak mangke tinenggan pusaka nenggih Kyai Cakra Basara. Dupi mulat kawontenanipun nata ageng ing Mandurarsa Angliga Kyai Nenggala. Mijil saking kancing gelung Kyai Cakra. Kumitir wonten inggih nata Mandura Prabu Baladewa gragapan medal saking balik kampan nata Mandura. Gugu arepe dhewe. Wah, pamer kowe Kyai Prabu. Dumeh ditunggoni karo pusakamu Kyai Cakra. Nganti mrengengen nang kuping, megake kendangan talingan. Suarane Cakra nggone kumitir ning sak dhuwuring Kyai Prabu nggone tapa nendra. Ya. Ora mung tekan semen nggone Kakang Budidaya mungu nendra Kyai Prabu Ndarawati. Sedelongkas pun Kakang bakal bali marang balik kambang. Yen nganti Yati ora grembung aja kelakon terus aku mentolo karo Kyai Kresna. Oh